kasiliring samira nomre sekar gatung ngas gandano maweh raras renaning kriya sampun ngantos wonten raos sangga runggi sampun ngantos wonten raos ewuh pakewuh mila monggo Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah wigatining Rembag ing dinten menika paduka rawuh wonten negari Ndwarawati. Yayi Prabu Kresna. Ya. Sewu-sewu kaluputan sing gedhe pangapurane. Yen nggone ingsun prapteng ana ing negara Ndwarawati kene ninggalake yudha negara. Ninggalke tata krama ngurangi subasita. Ketitik Yayi Prabu Kresna rumangsa goreh rongeh penggalihe ya sabab nggonipun Kakang prapteng ana ing negara Ndwarawati ora cecala luwih dhisik. Pun Kakang ngrumangsani keluputan tak dodo. Mula ing kene ingsun sak bergodo saka negara Mandura yen ana tandang tanduk solah bawa muna-muni sing sajak kurang resepake penggali Yayi Prabu Kresna sing gedhe pangapurane Yayi. Inggih. Mboten wonten ingkang dipun wastani lepat. Rawuh paduka ndadosaken gumbiraning manah malah kepara kula ingkang nyuwun pangapunten. Ambuk bilih anggen kula nampi dhateng rawuh paduka wonten kekilapan turta wonten kekirangan ing babakan pakurmatan gupuh aruh lungguh suguh pinaraan dedaharan unjukan anggen kula ngaturi dhateng paduka mbok menawi kirang nuju prana kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Walah dalah. Yo Yayi. Tiba sepadha-padha malah kepara pun Kakang ning kene ora ngrasake kekurangan babakan apa wae. Pancen tak niati yen ingsun utawa pun Kakang prapteng ana negara Ndwarawati iki padha karo Baladewa mulih ana omahe dhewe. Pasugatan wis tak rasake kenikmatane, unjukan wis katon seger. Dedaran wis katon nikmat. Kabeh iki mau tak rasake. Ya senajan tanpa di manggake kalian Yayi Prabu Kresna bebasane terus tak rasake mergo saka olehku rumangsa ing kene kuwi dadi kadang lan sedulur. Dadi yen pun Kakang prapteng ana negara Ndwarawati kene iki aja dianggep pun Kakang ki tamu nanging nganggepen pun Kakang kuwi sawijining kadang sedulur. Inggih. Inggih matur suwun Koko Prabu. Dene mungguh nggone ingsun prapteng ana negara Ndwarawati kene sepisan cetha mertuwi marang kawilujengane Yayi Prabu Kresna.
suwe ora ketemu. Yai Prabu Kresna katon nampa kebagaswarasan kawilujenganing lahir batin muga-muga tansah pinanjang yuswa lancaring rejeki. Inggih matur suwun. Kapindhone suwe ora ketemu marang Kadang Taruna sing banget tak tresnani. Rumangsa kangen jroning ati dene tri perkara utawa rembug sing angka 3 nggonipun Kakang Praptek. Tekaku kene iki satenane lak minangkani pamintane Yai Prabu Kresna. Lantaran Nawala sing katemben tak tampa. Yai Prabu Kresna ngutus Sentana Praja ngaturake Nawala marang ingsun sing isine kuwi mau age-age pun Kakang enggalo bisa praptek ana ing negara Ndarawati. Lah ning kene iki aku kebak pitakonan. Kok Yai Prabu Kresna nganti semono? Nganti anggone ngaturi marang pun Kakang lantaran Nawala saktenane negara Ndarawati iki ning apa? Apa negara Ndarawati ana musuh sing bakal njungkeng kawibawane Yai Prabu Kresna? Apa negara Ndarawati ana pegebluk? Apa negara Ndarawati eneng andahan Turtanayaka praja sing sajak pengin ngagru-agu keselamatan Yai Prabu Kresna? Yen ana rubeda jroning praja Ndarawati, aja ta wong liya sing tumandang. Cukup pun Kakang sing mbantu marang sira, Yai. Kaget risang kapirangu renanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana jiwa kitukang walang hati ya kitukang ngenes ing tias ya kitukang kudu garing ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa windan dene paduka sampun mbebantu kalian kula nanging tebih kalian menapa ingkang paduka dawuhaken Kaka Prabu negari Ndarawati mboten wonten mengsah ingkang badhe njungkeng kawibawan kula negari Ndarawati mboten wonten pegebluk tuwin negari Ndarawati ugi mboten wonten nayaka ingkang mrengkang saking banan luput saking kudangan sedaya sami sumuyut kalian kula